Bismillah. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Al-ayah. Shadaqallahul adzim. Hadratal kiram para alim, para ulama, para kiai, para ibu nyai kang rinten dalu tansah sumadeng wasine kitab suci lahir Rabbi ingkang ana ing pamawas leba ing pitutur kiblating panembah. Para sesepuh, para pini sepuh, para aji sepuh ingkang gagah mastuti reh pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi-pundi, para priagung, para pangembating praja satriyane negari minangka pandhapan kala dasih ingkang tansah binektenan. Wabil khusus dumateng keluarga Agung Rangga Mas Bagus Haryono, dalah bapak ibu sahibul hajah ingkang sampun netepi darmanipun sepuh ingkang sampun ngentos 17 kang putra kanthi lantaranipun adicara pagelaran seni jaranan dalu punika dherekaken kirap kundhuh manten Rangga Mas Bagus Haryono dalah Sandayu Iis Purnawi Jayati kang mijil saking kelaladan ngetrok kalangan Trenggalek. Minangkani talange ngatur saking keluarga Gumudo Tri Lestari, kawula namung saged ngaturaken nyuwun agunging pamunten mbok menawi wiwit lekas kantos paripurna mangke kirang prahananipun prapipun kali panjenengan sedaya. Dalah nyuwun matur sembah nuwun kawula sakanca saking Kudo Tri Lestari sampun tibani derek kergeng adicara mugia kanthi pangajab upacara pagelaran seni jaranan dalu punika kang sampun badhe kalampahan Jatmojo pinanganten Sarimbit tetep dadosa pinanganten ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal pikantuk pratima ingkang saged bangkit tata jalma wujudipun putra ingkang saleh putri ingkang salehah. Amin amin ya rabbal alamin. Kanthi pengetan lelampahan pagelaran seni jaranan sasarengan kalian Kudo Tri Lestari niki nggih nandhar saking Ibunda Rangga Mas Bagus Haryono hamba bilih kanthi minaringan lancar anggenipun upacara ijab daud dalah kirap sak mangke saking keluarga Kang Mas Haryono badhe nanggap jaran. Alhamdulillah sabibaripun Astukara Brata umbul donga samangke wonten buka kupat luar anggenipun nandhar saking keluarga Kang samangke kalampahan pinaringan lancar anggenipun nyambut damel Rangga Mas Bagus Haryono saking Gusti ingkang murbin jagat tansah pinaringono rahayu wilujeng sehat bantas warasan lancar boten wonten aral sunggal punapa kalajengaken tataksitaning adicara umbul donga sasarengan kang para wisaning sang bapa wekdal sowakan kawula sumayaken. Sesambahatku
godhongan kang samya obat. Musik diwongulun kang ngambar-ambar arung gandanyo. Kanthi nyuwun pangestu keberkahan dumateng Sang Hyang Widi. Kanthi tata laksananing abdi cara wagelaran seni jaran sarekat Kudra Trilestari. Para leluhur dalah kaki kawak pilih kawak ingkang wonten Rejampi ngetron karangan Trenggalek. Mugi tansah nderekke mangayu bagya dalam paring iki pangestu anggenipun para kakang putra. Kang lampahi tata laksananing aksara pagelaran seni jaran kang badhe kalampahan. Mugi isih wiloso ingkang asma Wokor Kencana kanthi ngambar-ambar arung gandanyo. Mugi awit lekas ngantos paripurna kewaringan lancar berkah kalaharja ing sasabutayane.